Lah mbake medun. Bocah kae piye? Ngomong medan medun kok. Dek kok ruwat raut. Aja rung bengi, aja rung bengi, aja rung bengi. Ojo posting lo mang. Apa? Mang lu. Ayo apa? Sing tobat mang. Mego? Saru, guys. Sik saru mbek sapa? Ngantene ya iya ngono kok. Heh. Heh? Heh? Saru mbek sapa? Mbak awakmu. Heh? Mancene ya iya kok isin diposting. Oh. Mbak sapa nek ora peduli. Anggere udo nemae wong terus tak video tak upload tuh karo wis. Kome kok gitu ya. Apane? Ngomong lah, ngomong salah toh. Ngomong salah. Salah. Mergawe ketelecek. Mulai guys, no. Mulai. Silakan lagi kita sana. Nah, mergawe sak menawa ini sugih ya rung karuan kok. Iki kalau gudak rego larang lho, Cah. Engko kowe geman gudak kego. Kok bentok nobong. Wis bentok apa bentok nisan iki. Oh, gudak ayang-ayang. Gajal kowe sudah ayang-ayang. Enggak demek, ayang-ayangem. Sing ndase kuwi lho. Sing ndase iki lho demek. Gajal. Kowe sing demek. Nah, aku yo tak owok-owok to. Kok iso? Mbek kon demek. Tenan. Demek. Pokok kowe. Alah. Noblak nablek yahene. Wani nek bengi. Ngerti? Jago kandang. Jago kandang. Neblak angger mek teblek ya. Ndrantal piye? Apa weglen, Bu? Apa weglen aku jan. Mulai. Tadi aku rasa di dulu. Sing ndi sing saiki? Kuwi sak sore.